tema. Gak tema. Iki nduk iki dhek iki enane buku. Ya apa? Iki apa iki? Apa bayar nanti juga boleh? Ya wis bayar nanti ae. Nduk. 150. Mune tok sampean bel sini. Kuwi komplit karo apa lah? Iya, agamane di sini. Aku sing ngerti apa? Mana aku 500 berapa? 250 tok. Iki lah setengah semester tuku pena karo agama. Tuku kabeh sekitar 500-an. Iki bagus setengah semester. Bos setengah semester meh. Sak semester. Heeh. Sak semester. Bos sak semester tuku meh ngono. Iya. Paling ora 50. Gue tak boleh sampai balik tak boleh ini jadi. Anak, bu, misalnya. Saya ibu kayak di sini. Oh, sudah nih. Mama sekolah. Wes tuku. Oh, yang apa mau di anu? Kita buatannya ada apa? Lebih main lagi kok yang foto. Coba tema tapi ciri-ciri. Oh, iki saiki jihad iki ngono kuwi. Sampai 4